Gena-gena kon pateni. Ngene iki apa ngene iki? Angel nguripno. Tak uripno alon-alon. Kembang kemukus, kembang terong, ngiris tempe kok dipencong-pencong. Wah, macem-macem ae. Duit 100 digawa metu nyang embong kepingin weruh obahe botekan. Mulai salah peno dhewe. Manuk sriti kecemplung gentong, bengi ngipi kecemplung gentong.
ludruk goyang paha ngajak joget alon-alon coket mari coket coket wak cokaket mari joget bersama-sama coket mari coket coket ojo ket-ket mari joget bersama-sama begadang jangan begadang kalau tiada artinya begadang boleh saja kalau ada perlunya kalau belum bisa aku mendapatkan oh gadis manis yang menjadi rebutan sungguh mati aku jadi penasaran sampai mati pun tetap ku perjuangkan berjuang menyang luar negeri burung aman kok kencang Bali Bali liwat Kediri nyanyi rangsel isine utri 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 telo tak buntel godong bendo godong bendo pilih sing fokus aku nemu rondo ireng molos alah pegel aja cak leren cak kembang kacang kembang kecil monggo tumandang nyambut iya ngitung terus ya pegel ngomong terus ya meniren timbangan aku ngomong ijen tak tutukno ya gak cukup sedina sewengi umpamane ngomong ngono macem-macem ngomong iko ngomong iki ngrasani kanca ngrasani tangga ngrasani tangga ya gak apik ngrasani kanca ya ana apike rumah saku gak tak rasani apa kaya kancaku sida iku Basman kapan tak takoni jange nang ndi Bas telek buku tekon ndi Bas telek buku lho arek iki lho dadi apa wong ngatasi awak garimun bakul legen ae lho titit telek buku mangkane biyen ya aku gombol Basman biyen. Basman iki gak iso maca, gak iso nulis. Ngono saiki akal-akal telek buku dadi apa? Tak enteni ae. Lho, Bas. Lah. Tak rasani arek. Kon ngrasani aku. Iya. Ngrasani apa? Ya tak rasani. Iya ya. Peno ya. Tiap-tiap kepethuk aku. Mesti telek buku. Iya jane. Lho, ya peno iku lho dadi apa? Lho, dadi apa? Sing tak maksudne ku ono apa sebab aku telek buku. Iya iya. Aku telek buku nang ndi? Pertama yo nang Suralaya. Iku lho Surabaya. Oh Surabaya Suralaya. Kok iku gupu ya iku apa kan ugel. Ayo wis Surabaya yo. Sampak Kerian, Sidoarjo, Malang, gak cocok kabeh buku iki. Mulan sing tak telek iku cocok nang tuju aku ngono lho. Lah kon iku telek buku apa? Sing tak goleki buku ilmu hewan. Waduh, dadi apa? Wadah-wadah ya sing kan niku. Kon telek buku ilmu hewan. Iya. Lah perlu nih. Lho ngene, nek aku soleh buku ilmu hewan, iya. tak pelajarane masalah ilmu hewan. Nek wis aku melajari ilmu hewan, aku kepingin nyambut gawe untuk mantri kehewanan. Kepingin dadi ratune kewan. Iya, ora apa. Oh, arek kok lolak-lolok ngawur ae. Kok niku
Kepingin dadi matri kehewanan. Iya. Waduh. Lah terus tibane ya saiki belajar. Belajar. Kono wis ngerti wabeh kewan-kewan iki. Kabeh komplit wis. Kewan sak dunia iku Lho, sing jarane kewan bentuk apa saja. Iya. Saya tahu. Iya. Jumlahe kewan opo aku ero. Lho. Ayo nek gak yakin takono bare aku kon. Cak Bas, Iya. nek pancene penuh ngerti. Iya. Bare sejarah kewan-kewan kabeh. Iya. Tak takoni. Takono. Jumlahe kewan Iya. sak donya iki ana pira? Lho, lah bentuke kewan opo lak ngono? Lho, upamane ya. Iya. Suatu contoh upamane kaya banteng iku banteng. Iyalah, Banteng. pertanyaanmu sangat ringan. Iya. Nek takon ilmu hewan ojo sing enteng. Lho, lah. Sing abot ngono sekiranya aku iso bingung ngono lho. Wo, lah takon apa sing abot? Ojo takon banteng. Lah, takon apa? takon ngene, Iya, Bas. iya. Drone sengenge kono apane? Takon ngono lho. Lu Iku mesti lisan oleh ku mikir. sampai semono, Bas. Iya. Wong roh durune sengenge iku. Iya. Iku wong sing sugih ilmu pengetahuan. Lho, ya apa takon iku? Penaruh. Lho, takono. Cak Bas. Iya. Aku takon. Iya. Penaruh jerone sengenge. Sapa sing ngeru? Oh. Kok kon niku? Aku cuma ngomong tok. Pasakane laro tuas aku takon. Ngono melajari ilmu kewan. Sik takon apa sih? Jumlahe apa sih? Takon banteng iku lho. Jumlahe. Iya. Banteng ya nek jumlahe. Iya. Nek gak salah kira-kira udakara nek gak kliru iki lho ya. Iya. Tak banteng sih. Iya banteng. Banteng itu jumlahe kurang luwe udakara Iya. nek gak salah kira-kira ya. Iya, kira-kira. iya, iya. Lah banteng sih. Heeh. Udakara nek gak salah kira-kira apa iku banteng. Udakara. Wala balik gak salah udakara. Kok niku ro tak karo. Lho arek kok lolo. Lah apa kok niku? Lah ya kok niku ro tak karo. Lho aku. Lah iya. Nek kon takon jumlahe banteng. Iya. Nek gak salah banteng ngono ana 45. Oh banteng 45. Iya, Lah nek wedhus. 35. Lah nek sapi. 09. Lah nek bandeng 01. Banteng ya tak Oh, kon niku pelajari ilmu kewan tang ramal kon niku. Aku mesti gak kon niku tak no. Oh, maksudku ciri khas kewan iku lho, Bang. Oh, takon ciri khas kewan. Iya. Lah nek kon takon ciri khas kewan, Iya. dibagi cuma papat. Oh, lah kok mek cuma papat kewan? Iya. Lah lek pancen bagi cuma papat, Iya. termasuk kewan apa ae? Iberan, Beran, berangkangan, telusuran, gremetan. Ono kabeh. Waduh. Saiki nek diarani kewan iberan niku apa? Kaya to ya. Iya. Manuk ulung, manuk gagak, manuk glatik, apolo, montor mulu, sapel. Kan plak-plak kae kan uga. Lah lha apa motor muluk kewan iberan niku? Ngami miber montor mulu iku. Lho, anane miber iku ana mesine. Lho iya rek karo rek. Oh, motor muluk direken kewan. Karo arene. Karo. Lali ya iki. Iku sing diarani kewan iberan. Iberan, Lah saiki sing diarani kewan berangkangan. kebo, sapi, wedhus, kucing, anakmu. Oh, bedes iku. Lho gak percaya nek anakmu iku termasuk iku. Lah lha apa anakku kewan Lah berangkangan? nyatane aku wingi waktu nulis anakmu berangkat unisor. Ya ancene anakku gorong iso mlaku. Tak sakno kewan. Anake kancane direken kewan iku tak banting kon kok. Ayo takono. Iku mang sing diarani kewan berangkangan. Iya. Kebo sapi, wedhus lan yo liyane. Iya. Lah saiki sing diarani kewan telusuran. Karo kon. Lho. Apa? Ula, welut, cacing, lontong. Lho kandhane kok wae. Wong arek kok kandhane kok wae. Lah lha apa lontong iki kewan telusuran? Ora gak percaya ya. Iya. Lontong ana godhonge iki. Iya. Oncek ana lah telusur. Lho, oncek ana telusur. Iya. Iya nane lontong iku telusar-telusur, ancene lontong iki lunyu. Lah iya lah gak sikil lah. Oh, Kandhane. lontong direken kewan ae. Ayo takono. Ngono jare kewan gremetan barang. Lho kok gremetan. Ero kon kewan gremetan. Apa gak ero? Apa ae? Kewan gremetan ya. Iya. Semut, tumo, burem, tanganmu. Oh, ancurit iku. Lah apa tanganku kewan gremetan iki? Nyatane pingenane. Iya. Waktu Lodok Warna Jaya main gone kampung, Iya. ditanggap wong perseorang digawe, Iya. sing nontok berjejal-jejal, Iya. kon gak uman nggon. Iya. Ora apa tanganmu ngrepet nang yutun. Ayo. Lho, kan kudu ngerti. Apa? Apa sebabnya tanganku gremet nang yutun? Iya. Ancene aku nyelang korek. Apa omong mau wedok sini korek. Oh, kayak gowo barang ayo.
Oh. Titenono. Iya. Wong wedok nek nggo korek ngono ape bajak. Apa wedok bajak iku? Ngawur ae. Iku lho diarani hohihe. Apa ya hohihe? Oh, ngono jare kon ngerti bare kewan. Lho apa gak ngerti? Nek pancen kon ngerti bare kewan kabeh. Iya iya. Saiki aku takon. Iya iya iya. Kok nek sampe gak iso tak coplok irungmu kon. Apa nang irung-irung iku ngawur ae kon niku. Saiki kewane cilik, Iya iya. tapi sing dibutuhno nusa dan bangsa. Apa? Waduh repot, Derek. Ayo. Kewane cilik Iya. dibutuhno negara dan rakyat. Iya. Tawon, Lho tawon. tawon. Lah apa sebabe tawon kok dibutuhno? Anane tawon dibutuhno rakyat dan negara. Iya. Sebab tawon ngono duwe madu. Ojo cacak rakyat. Iya. Bapak ilmu kedokteran butuhno madu kanggo obat-obatan. Dadi sing penting madune ya. Madune. Lah apa sebabe tawon iku kok kanggonan madu? Anane tawon iku duwe madu, Iya. sebab tawon ngono duwe entup. Lah. Iya. Kita nonton Entup ya. Ojo lali entup. Internet ngono. Dadi entup ya. Entup. Dadi nek ngono tiap-tiap kewan, Iya. iki sing duwe madu, mesti duwe entup. Entup. Duwe entup, duwe madu. Iya iya iya. Entup lho ya. Entup. Kon ro kala jengking. Ero. Kala jengking duwe entup kok gak duwe madu. Bongko kon le. Waduh perkara entup mau. Karo kon. Lah iya. Iya. Tak badhe. Heeh. Anane kala jengking iki mang duwe entup, Iya. gak duwe madu. Iya. Sebab kala jengking kanggonan supit loro. Lah supite kan duwe sopit tengen. ya. Iya. Dadi nek ngono sopit iku gantine madu mesti. Mesti madu ke, kon niku takno. Sopit lho ya. Supit. Supit. Iya supit. Kon ro kepiting. Ero. Kepiting duwe sopit. Iya. Lah kok gak duwe entup? Bongko kon le. Waduh kepala sopit. Lah iya tak badhe. Iya. Anane kepiting no supite gede-gede. Iya. Tapi gak entuk. Iya. Kepiting entuk gak duwe. Iya. Nek lemi duwe. Doke sing digendong gegere lho. Ndoke iku. Mulane ditenono Iya, ae. iya. Sapa sing gegere jembar, Iya. sapa sing gegere ombo, Iya. mesti duwe lemi. Dadi tiap-tiap kewan Iya. sing gegere ombo, Jembar. gegere jembar, Iya. mesti duwe lemi. Duwe lemi. Aku takon. Iya iya. Pamanmu iku gegere ombo, Iya iya iya. gegere jembar. Iya, iya. Lah kok pamanmu gak duwe lemi? Gak selamat ta. Oh, ono arek kok lola. Kon kok gendeng aku niku. Ayo nanti lemine pamanmu. Ilmu hewan nang paman-paman iki lho. Lah iya pamanmu gegere ombo kan lemine. Ajane pamanku gegere ombo kok tak. Lah iya, lah kok gak duwe lemi ayo. Iya tak badhe ya. Iya. Anane pamanku gegere ombo, Iya. gegere jembar, Iya. gak duwe lemi. Iya. Ojo rame-rame. Iya. Lemine paman wis entek. Lantek nandi? Lemi paman wis entek. Lanteke nandi? Anane entek ya. Iya. Dicocok bebekmu. Pedes iku. Lah apa bebekku nyucup lemine pamanmu iku? Lah men takut sing gak. Ngono jare iso. Lho iso. Ayo terus Dik. Sing aku tak takon. Ayo tak jawab. Boleh sampai gak iso? Iya. Kon tak banting nek kene kok. Lah aku banting-bantingan wong takon. Ayo takono. Aku takon. Iya iya. Kon roh keong. Ro, bekecot barang iku. Bekecot. Ya ro. Apa sebabe bekecot iku nang ndi omahe kok digawa? Anane bekecot ngalor ngidul omahe digawa. Iya. Sebab wedi kon nggoni. Lah apa aku ngenggani omahe bekecot iku? Ya kok cukup ya wae. Lah iya gak cukup. Dite iku gel. Lah iya. Anane bekecot ngalor ngidul omahe digawa. Iya, iya. Sebab wedi barek konang. Lah ngono ta wedi barek konang. Iya. Aja lah apa aku ngenggani omahe bekecot iki. Yo enggak yo. Dadi wedi barek konang ya. Barek konang. Lah apa sebabe kok wedi barek konang? Anane wedi barek konang sebab konang ngono nggawa geni, nggawa obor iku apa? Sing kelip-kelip Iya lah geni ae. Kayak nyolok dalane. Aja sampe kesasar. Iya. Lah iya. Lah apa sebabe konang kok nggawa geni? Anane konang nggawa geni, konang ngono wedi kala mangga. Sebab kala mangga masang ranju, masang jaring iku apa? Jaring ya. Dicoloki sik padang. Lah supaya gak kejaring kayak ngono. Iya. Lah apa sebabe kala monggo kok masang jaring? Anane kala mangga masang jaring, Iya. sebab kala mangga atine mangkel. Lah mangkel barek sapa? Mangkel barek kutrik. Kutrik nandak-nandak nang ndukur iku apa gak Oh, gandrung kutrik. Iya, gak gelem kesasar nang nggone jaringan kono. Lah apa sebabe kok kutrik nandak-nandak? Anane kutrik nandak-nandak. Iya. Krungu kodhok tabuhan. Kodhok tabuhan. Lah apa sebabe kodhok kok tabuhan? Anane kodhok tabuhan sebab kodhok ono ape duwe gawe, Gel. Duwe gawe. Duwe gawe. Duwe gawe apa? Mantu. Kodhok ana sing mantu. Ono sing mantu kodhok ngono. Lah mantu sapa? Mantu percil. Lah percel iku oleh sapa? Saya oleh anakmu. Ancurit iku. Lah apa? Anakku oleh percel iku. Ono arek kok lola.
Banting pisan kon kok. Wah, kok Ngono jare kon pelajari ilmu kewan. wis repot ngomong barek kon iki. Lah Jelas kon gak ngerti situasi kon. Waduh, Gak ngerti situasi kon niku. kaya ngerti ya situasi. Apa gak ro? Terus kon situasi. Lho, ero. Apa situasi? Lho, situasi. Ayo. Takon aku. Ayo, apa? Situasi ngono ya. Iya. Pasar Blauran. Oh, situasi pasar Blauran. Lah apa? Situasi ngono keadaan. Ayo kadane pasar Blauran goblok. Oh, kok gampange ae. Wis kurang supel iku apa kon niku? Wis supel ta sembarang iku. Wah, apa sih supel iku? Heh? Supel iku apa? Supel kono celana. Wah, supel kok celana. Lah apa? Supel iku bergaul. Lah iya nek bakal kudu celana masuk kanton cekak. Oh, ya gak pantes, Bas. Wis nahi. Bas. Nahi. Nehi iku bahasa India lho, Bas. Iya luar negeri. Iya. Apa nehi iku? Nahi ngono tape. Oh. Lah apa nehi iku tape? Tape. Nehi iku artine mo. Lah ya aku mau tape. Cut. Wes bahasa iki kon gak perlu ngomong sing macem-macem, Bas. Gel. Iya. Ngomong di duit. Iya. Ngomong kok kalau putusin. Iya. Aku di duit. Iya. Ayo matur warung sebelah itu. Warung iki ta. Iya, ayo ngombe kopi ku ayo. Ngono. Engko terus ngomong-ngomongan. Iya, saya. Ayo. Pikir ayem. Iya. Peteng warek. Mulane ya. Iya. Duwe kanca aku gak rugi kan. Iya, kon iso ge dhuwit aja lho, Lho, Pak. soalnya duit ngono dadi ukuran, sing Iya. penting pribadine. Oh iya, Pak. Ayo padha gentenan. Aku yo gak nagih sih. Iya. Aku kono jajan, kok kayak ngombe, aku menyatakan terima kasih. Iya. Kon gak tahu pedo Pak Bayan. Pak Bayan mian iki. Iya. Enggak. Biasa tutusan wong iku. Wah, kono nglokno pamong. Total es. Mas S ya? Es. Lho, Kel ngawur ae. Pak Bayan. Wong Pak Bayan jarene kon niku kate Prasamono Bayan dodol es ngono ta. Kliru niku swara tok krungu niku wae. Pak Bayan nider ketoprak. Ya apa? Pak Bayan nider ketoprak, Mas. Pak Bayan jari ider ketoprak. Lah nek kon tak kandhani. Nggih. Aku iki lak pamongmu ta. Nggih. Iya. Nggih. Lah wis seru nek kon niku aku iki kebayanmu. Empun. Lah iki ana gawene penting, Bang. Lho, enten napa niki? Lho, aku esuk mangon tak kandhani. Nggih. Diparani Pak Lurah. Oh, nggih. Perlune rakyat kene kabeh dikongkon nglumpuk. Maksudnya nek nglumpuk? Nek wis nglumpuk kongkon ngedusi aku. Wah, ana kebayang ditusi ya Dadi sampean mboten adus-adus lek mboten didusi rakyat. Kok niku tak kandhani. Sing temen tak Bayan sampean niku. Nomor 1. Nggih. Rakyat niku dikongkon nglumpuk. Nggih. Perlune kate dikongkon kerja bakti. Lho, ngoten ta. Mulane aku nggawa kethuk ngene iki mang, rakyatku ceke kompak. Mulane cocok kerja bakti ngadepi wulan Agustus. Apa? Agustus. Wah, kon niku ngono Agustus. Lah yen apa? Agustus. Oh, nggih ngoten niku aja ngomong kula wae. Lah nomor 2. Nggih. Kon gak ngono kabar. Napa sih? Dadi desa kene iki. Nggih.
Tretung aku iki pamongmu. Nggih. Mak lurah ku ngomong. Yen apa? Dadi rakyate kabeh desa kene iki. Nggih. Sapa sing ngipi Nggih. iku kudu laporan. Oh ngoten ta? Nggih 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 nggih. Dadi aku kepethuk awakmu mangono apike. Oh. Dadi awakmu iso ngandani karo tangga karen kerimu. Nggih. Masih bogel ya ngono, Gel. Nggih, nggih. Dadi sapa ae tanggamu kono kandhanono. Nggih, nggih, Pak. Sing ngipi kudu kok ngono laporan nyang Wak Lurah. Maksudnya lah ngeten ta? Iya. Ngipi api elek niku kan enten wirasate lah ngoten. Nggih. Aja sampai desa niki kacau. Kacau. Oh nggih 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 nggih. Nah, nek ngono ya. Nggih nggih. Nggih. Awakmu langsung mulya kandha nyang tangga tanggamu. Oh nggih nggih. Aku tak berasak kampung sing kulon. Oh nggih Pak Bayan nggih Pak Bayan. Nggih, Nggih nggih nggih. Nggih, Pak Bayi. Bayan, bayan. Nggih, Pak Bayan. Bali. Oleh penggawean Gel. Iya, iya. Aku kuwatir bojo kebayan niku. Lah iya. Tapi sing apik, Heeh. ayo nyelonong nang Pak Lurah. Iya, ditakon. Takon. Iya. Bener apa ndak? Iya. Ayo wis. Ayo, ayo. Lurah resa digdaya kuwasa iso ngilang gak iso balik. Oleh gak seneng ya apa aku dadi lurah. Pendudukku kabeh nek krungu suaraku wis jelas wedi. Nyatane aku nugasno ngalor gambar uduk ngalor. Minggu sing kepungkur kerja bakti. Ngelumpuk kabeh ketok aku liwat bar ana sing mlayu ngetan ana sing mlayu ngulon nyatane wedi kabeh bare aku anane wedi mergo aku tau gendeng. Hei alah mulane seneng aku senengku tugasku iki dileksanakno kabeh sepi ae omahe biasae arek-arek iki ana sing jaga ya ana sing ngabari nyang di mana arek-arek. Lapo sih, Kang? Lapo ae ana nggone mburi. Ya apa jeneng wong wedok sih, Kang? Ya tandang gawe apa perlune wong wedok? Godhog-godhog banyu ta, masak, gaya ngono sih apa maneh wayahe wis jam 09.00. Mbok nang ngarep-ngarep cek ana ewangku ngomong. Apa kabeh durung mari ku, Pak? Lah nek wis mari aku ya nang ngarep. Ana perlune apa sih sampe celak-celuk aku iki? Kene ae omong-omongan si genah. Ngomong apa? Anak omah nang ndi sih? Wong nang pasar ngono lho, Kang. Riko iku kok takon anak peno ae sih nek wayah nang teko pasar lak mulih sih engko. Engko nek anakmu teko pasar kudu dituturi sebab anak wedok iki bagiane wong wedok. Kudu dituturi sing apik iso njaga namane wong tuwa. Iya, Kang. Aja sampe aku ngelancangi nuturi. Nek aku sing nuturi akeh gak pantese soal arek wedok. Iya. Ya karo-karone mosok bodho aku wong jeneng Mulane aku wedok. nek duwe karepe ning ngene iki awakmu kudu nyetujoni. Iya. Mak, Lho, iki apa? Kok telat sih, Nduk? Kon iki. ini lo tak kandani. Apa sebabnya aku iki nang tak telat mulai teko pasar? Pasare rame, Mak. Kuburan sepi, Nak. Ki dino nek pasar iku ya rame. Mulane saiki aja ngongkon-ngongkon aku nang pasar. Apa sih, Mak? Aduh, isin aku, Mak. Aku nek dikongkon nang pasar temen isin aku. Lah isine ku persoalan apa sih, Nduk? Masalah aku lo dicelok arek lanang, Mak. Dadake aku dilokno isi temen aku. Dilokno. Dilokno ku apik ta dilokno elek gaya ngono sih, Nak. Jarene ngene ya nek gak akeh wong, aja kandha bapak lho ya. Kok aku dilokno. Jarene Yo. ngene, le Mas Salima, kon kate nandi? Terus Kate mau nang apa, Kang? pasar aku cak, apa sih kok celak-celok ae? Bapak aku dilokno jarene ngene, Mas Salima, kon iku gak isi masamu gedene gak duwe bojo. Lho, kok biasane sing kon anake lurah, Kang? Ngene. Anak penol kok dilokno arek lanang jarene anake lurah gak payo mau mek lho, sapa sing gak isin ngene iki lho. Karung-karungan omongane lho kok bojik aku. Masih penduduk kene iki kabeh yo ngerteni nek awakmu iku anake lurah.
Sampai dilono arek sing kaya ngono iku padha uga gak njaga namaku. Lah iya terus kok apa nak Lah kok yo apa nak? Eleng-eleng wong aku anake lurah ya. Kabeh sungkan ambek bapak. Iya, iya. Lah ya tak celatu. Kan aja kurang-kurang ajar Pak Ose. Apa masih aku wis gede gak payu oma-oma. Ya, Wong Peter. gede-gedeku dhewe. Lah, Nek kan bukti nyatane wani. Ayo nang omahe mak lamaran aku. Salima. Jenenge gak nyatu kon iku nak, padha karo awakmu. Gak apik kono iku. Alah, mari ngono maneh, Pak. Aku ku diceluk arek. Ya Diceluk apa, Nak? ngono. Diceluk apa, Nak? Tumasae aku mbuyang-guyu arek yang mbuyang-guyu ro aku. Mbok menawa seneng. Ya Rasaku seneng, lakon aku tak solah-solano. Eling-eling aku diceluk arek lanang. Alah iki bae rejeki. Terus apa, Nak? aku? Tanpa secak pernah kok celuk-celuk aku. Lerine adik tak kandhani. Yo. Aku girang prasaku aku dikeki dhuwit, Mak. Dadake aku diceluk dikongkon nyurung bane mbledok. Ngene iki lho, akibat arek wedok. Kayak ngene iki. Ya iki nek arek wedok kluyuran tanpa faedah. Gak terbatas sampai arek lanang wani ngomong sing kaya ngene kebacut awakmu. Wis aku gak nang pasar-pasar maneh isin aku, engko sakane aku gak ngajeni wong tuwa ya. Main. Nah, iki ngene. Ya, ya, lho, Kang. Masih Apa? makmu, masih Ya. awakmu wis padha ngerteni iling-ilingen undang-undange bapak kala winginan iku. Iya. Apa sih? Aku cuma soro sih, Kang. Iku apa? Aku ngomong iku lho. Ngomong apa? Aku lak wis nugasno. Sopo sing ngipi kudu laporan nang aku. Oh iya. Iya. Tadi masih awakmu ngipi ya kudu kondo aku, masih anakmu sing ngipi ya kudu kondo aku. Oh, bisa umpamane nek aku ngipi aku kudu kondo karo sampean. Iya. Kapan aku ngipi ya kondo sampean Iya. ngono ta, Kang. Lah undang-undangku. Iya. Ngipi kudu Kudu dileksanani. Nek gak dileksanani dituntut karo dukur. Tuh. Ngerti ya? Iya. Dadi masih awakmu ngipi aja disidem. Masih awakmu nak ngipi aja disidem. Ya, Pak, Juga ya. aku sing ngipi ya mau tak sidem. Aku nugasno bayan ketesuk sampai ya ini durung teko. Lalu iya. Lho iku apa, Kang? Dik bayan. Terus ndi kabare? Empun, Nggih nggih. kula lak sampean ngomongi Ya awak. yo napa? Sampean kengken tengene kampung-kampung. Nggih nggih nggih. Dadi sedaya rakyat kula niku pun kula kandhani kabeh. Mboten enten sing sampe bantah, pokoke nek kula Lah, sing ngucap nggih. mboten mboten sing bantah. Tapi enten, Sinten? Pak. Saniki kalih Sinten, Mas? sing kula kandhani Nggih, nggih. Aseman karo Boge. Pun sampeyan kandhani. Empun. Terus apa pendapete? Terus pendapete kula kengken brasak kampung sisih kulon. Setuju. Lah nggih sedaya setuju. Mboten enten Dik bayan nek adik mboten Nggih. setuju tugas kula niku mboten enten. Nggih, pek nomahan bayani? Iya. Sawangane kok. Wis mateng tadae. Pek nomangan nak, bagus bayani pek nomangan. Akan. Oh, watuk sawangane. Tuh. Kang. Sapa? Lho kok gaya mana iku lho sapa sih iku? Lho. Oh, alah, Dik Boke lah le, Kang. Nggih nggih. Kok dengarene Dik? Nggih, Pak Lurah. Penting ta? Nggih, penting nggih ya. Nggih nggih nggih. Niki kula mriki enten damele. Nggih. Ajenge nyocokaken rembak. Lho, rembake sinten? Niki kula disajangi Pak Bayan. Nggih. Grasil nek enten salah sijine penduduk Nggih. sing ngipi Nggih. niki kedah laporan mriki. Ngoten ta? Lho cocok. Pancen iki Nggih Dek. cocok. Nggih. nggih. Pancene undang-undang iki mboten kena dibantah malih. Nggih, nggih. Niku pun dadi keputusan kula. Nggih. Nggih. Lah ngoten lah. Nggih, nggih, nggih. Wong keluarga kula mawon sinten sing sampe ngipi mboten kandha kula. Nggih. Perlu kula langsung akan teng atasan ada di Boket. Lah undang-undange ya napa undang-undange? Undang-undange Nggih, nggih. ngeten. Nggih, nggih. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut sing dukur-dukur. Dadi ngipi kudu dileksanani. Nggih. Lek gak dileksanani dituntut sing ndukur-ndukur. Nggih, Dik. Cocok ngomong kula Dik. Nggih, nggih. Mas, iki lho wis tak cepakno. Ya, Ana tamu maneh ta? Ya iku apa? Mau Pak piro? Boker Nggih, siji. nggih. Oh, lha iki tak cepakno. Pero mana sih jengkas nah? Tapi sing jengkas ta? Nggih, tapi kula mboten ngipi kok kula.
Sampeyan gak tau ngipi? Mboten. Kebeneran nek anjene sampean gak tau ngipi gak apa-apa. Nggih, nggih. Gak apa-apa. Nggih, Wong aku iki mbutuhno wong sing ngipi kok. Nggih, wong kula saking nyocokaken tok. Tapi ngene, Nggih. aku mang bengi ku jam 09.00 Nggih. iku sik melek aku. Oh, nggih. Bareng jam 12 aku toto ngleset. Oh, nggih, nggih. Terus aku keturun. Keturun. Wah. Lho ngono iki aku iki ngipi. Ngipi prasaku sampe niku mendayo nanggonku. Nggih. Lho ngono iku jas sampe niring sing ngapi iki lho. Nggih. Sampe kekno aku. Nggih, nggih. Ya jas sampe niring sampe kekno aku. Iku penku. Oh, jas-jas kula kekaken sampean. Oh, mboten iso. Le. Mboten iso. Le. Oh, sampean Le. salah dedek kadang. Lah bantah undang-undang. Nggih mboten bantah. Lah kok sampean njaluk jas kula niku? Lah wong nek sampean iki bantah, Nggih. masalah jas iku sampean kekaken. Nggih. Ngipi kudu dileksanani, gak dileksanani ditutut sing Dukur. Sampai kena lo jek. Nggih. Wong atase jasa. Nggih, boleh ngoten. Sampeyan dilaken. Nggih. Dilaken di, sampeyan dilaken. Mboten napa-napa iki kok. Lah lha apa sih aku mrene, Mang? Rezekine gede sing buri, Dik. Oh, segede gede seburi. Lah bener. Lah bener sih omongku. Nggih. Lho ngene iku lho dadake iki wis enak-enak jange kelilin. Iya. Mapan ngleset maneh. Apa anu lurah ngantungan. Ngono iku terus aku ngipi maneh aku iku. Nggih, nggih. Ngipi maneh prasaku arloji sampean sisik nyariku. Nggih. Lho iku sampean kekno aku. Ono maneh. Iku aja nipenku iku. Oh, mboten, Dik, kena, Dik. Oh, mboten. Oh, walaupun jasa niki nedhian loji. Lah wong iki mana iku go sampean, Dik. Wes ngipi. Dadi arloji gak sampean kekno aku. Mboten. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani ditutut sing dukur. Nggih. Dik. Nggih, puniki. Kok durung dituntut. Arloji gak apa-apa. Waduh mrene. Undang-undang iku. Oh, dibasem. Pangestu. Nggih. Ya Kok ya apa? Niki ngeten, Dik. anane kula mriki niki kula enten rempelune. Ya malah sampean atur di Kula mriki niki enten pentululu. Dik pas Ngomong mas. sejenak. Nek ngomong Opo kula niki? Dhisik sampe toto Lah nggih. dhisik. Kula mriki niki lak enten metundung. Aja sungkan-sungkan. Kula Aja wedi-wedi. enten gawene. Lah, ono gawene. Nyocokaken rembake Gus Bayan Mian. Kepedhok bayar. Nggih. Ya napa omong? Omongnya ngeten, Nggih, ya napa? perintah dari sampean. Jelas perintah Sapa sing ngipi kudu laporan. Lah ngoten ta. Lho, pancen nggih, pancen nggih. Ya napa undang-undang? Niku undang-undang Tasik kala winginane. Ya napa maksudnya? Kula rundingan kalih keluarga. Nggih, nggih. Undang-undang niku ngeten. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani Ditutut sing dukur. Nggih pun. Apa tau ngipi sadek pas semangat. Mboten tau ngipi. Mak karo bapak. Sampe tak kandhani yo. Ngene lho, Mak. Saiki lak dina Kamis malam jemuase. Iya. Aku turu iku dadake ngipi. Ngipi apa nak? Ngipi prasaku sampeyan iku duwe gawe masalah, ruwa-ruwa rame ngono. Aku dadi kemanten. Wah, dadi kemanten, nek dikon iku ngipi dadi kemanten ngono ta? Iya. Ya apa iku ya apa? Anak peno iki lho Kang, ngipi dadi kemanten. Wong gak rumangsa mantu kok ngipi dadi Lah kematen. jenenge ngipi lho. Iku mau nipen-nipen. Lho, Gus Lurah. Kang. Sampeyan pun alasan malih lho. Nek awake ngipi ngeten wis dadi kemanten iki. Ngoten lho. Lho, dadi kemanten iku ngene, Nak, tak kandhani. Wong dadi kemanten iki mesti ana bojone. Lho, encene kok aku Lho. ngipi dadi kemanten dilonggono kuwabe karo bojoku. Lah bojomu ku masamu sapa nak? Aku ngipi ku dirabekno lewat baseman. Lho. Oleh sapa? Baseman. Kula. Aku iki duwe mantu irunge kaya kenal pot iki. Wah, kayak apa kenapa mantu? Gak kena semono lho ya. Wis mandi nang ucape bapak lho, Mak. Jarene nek wong ngipi gak dileksanani ku jarene dituntut karo sing dukur-dukur. Lah saiki semboyane bapak ya apa ya? Lah nek aku oleh mantu
baseman sing kaya ngene iki. Wis gak mantu. Gesik. Sampeyan berlimpat kali lho. Sampeyan mun alasan malih lho, nggih. Aja kali sumpah sampean Itu nang sampean lho. lho, nggih. Nek ngipi juga keksanane lho, tapi nyatane sampeyan alasan malih. Iku apa sampean dhewe lho, Kang. Sampeyan ngomong ta? Nggih. Ngipi kudu dileksanani. Nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur lho. Aku dadi mantumu wis. Nggih, sampean keaken. Apa karean? Mane Apa? wis mandeka saiki dadak malih duwe mantu baseman. Lah gak apa-apa sing wong iku wancane dadi kautapan sampean dhewe, dadi Iya. urusan sampean dhewe. Wis gak kene dibantah maneh soal undang-undang. Lah iya. Niki ngeten nggih, Nak. Nggih, Pak. Kula mantu nyeluk Dik sakniki nyeluk Nak. Nggih, kula Yo nyeluk napa Bapak. yo napa sampean dina niki Nggih. kula pek mantu kula lehaken anak kula. Dek Salima. Apa Pak Kon Basman? jeneng dadi bojoku ah. Loh, lah gelem sewu. Iya, ya. Kok kena semono ae ya. Iya. Lah nek kon gelem dadi bojoku, saiki aku ngomong ya Bapak Kiti. Ngomong apa? Iki lak ngeten ah, Pak. Ngomong apa? Ngomong Kula apa? lagi ngomong nun sewu lho, nggih. Wis aku gak dosa aja adik menesel soal dadi mantu. Kula dadi bojone Salima. Iya. Lho, bareng kula dadi bojone Salima niku kula ngipi ya takno. Peni-peni. Ngipi kula ninggian. Ngipi apa? Bareng kula dadi bojone Salima, dadi mantu sampean. Iya. Prasa kula, omah sampean, sapi, kebo, wedhus, gogolan, sawah, sampe ki akan kula kabeh. Aja ketablus. Lho, ya napa? Wong iku kon gak ngipi, peni-penen sik sore wis ngono niku. Lali tak janjine. Wis gak iso. Kang. Lho. Iku ipen lho, Kang. Ipen iki. Yo masih ipen ngene iki yo gak cocok wis gak termasuk Ipen niku. Masih Dadine Ipen. mboten ngipi niku. Yang ngomong ngipi niku lak salah. Pun lali lho nggih. Mboten. Ngipi Kudu dileksanani, nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur. Ngoten. Kok bapak lo Kang ayo dikekno, Kang. Mane Apa? wis dadi keputusan. Iya. Wis babat ta iki diserahno anakmu, Iya. kowe gak kedhe wong liya. Lah iya. Ya kedue anakmu dhewe. Ya kedua anake dhewe gak Ya nak, apa-apa. Wong ya nak, anakku nambah ya nak anake kok. mantuku sing ganteng irunge sak kentongan. Aja lupa, Kang. Dek Salima. Apa sih? Lho, Apa, bapakku Pak? iki yo ngipi maneh wingenane Loh, iki. ngipi apa sampean? Ngipi prosoku omahe tanggoni ambek kon. Iya. Dadak ipenku ngene. Nek omahe tanggoni barek kon, bapak barek emak gak oleh manggon kene. Loh, Dikongkon Aduh, Cabas. Lho ya apa? Balik bapak karo mana terus kene ya apa? Bapak. Gak apa-apa sing aku kipen arena. Lho, tak no. Kok dhisik? Napa? Ngomong ipenmu sing nomor loro iki mah ya apa nak Basman? Ya apa? Sampean mboten kantuk manggon mriki. Omah niki kula nggoni kali adik Salima. Lho iku ipene sing kari. Nggih. Gak mantu, gak apa-apa. Wis gak apa-apa. Wah, jadi iku. Kang. Mumpun ngoten. termasuk ipen lho Iku lah ipen. Mosok kula niki mari mantu niki mbambung kula niki. Lah tapi wong pengen ngipi ya napa Lah dadi omah sampean udah sampean lho, Kang. Boten perlu nuntut karep kula, berarti sampean iki melanggar undang-undang. Undang-undang sing pundi? Ngipi kudu dileksanani, Nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur. Mane arek-arek. Apa, Kang? Mane arek-arek. Apa? Wis sembarang wong anjene undang-undang iku asale aku sing gawe. Lah iya. Lah saniki upama gak tak turuti, Salah. aku disalahno. Lah iya. Lho, Kang. Enten hasil. Ora dihasil rupane dipas dihasil. Monggo. Nun. Monggo. Lho Lho, Dik Par. Sama baca, Dek. Kula, Pak. Nggih. Lah napa kok ngene jero niki? Rame. Apa saja gumek niki enten apa niki? Lah krungu napa sampeyan njaba wau? Kula niki lak gremeng menggok kula niku lak jange marahi wong-wong niki lah niki perlune pager-pager niki cek nang dikapuri soalnya niki jange perayaan ngoten lho. Wak Lurah. Lah terus kula niki kok krungu gumek niki enten urusan apa? Bener lah gane pendopo sih kok gane jero ngeten iki. Iki wis teko karepku wis dadi keputusan masih rame nggo jero omah. Iki olehku gawe-gawe dhewe. Iki gumek iki wisan. Terano, Kang. Enggak ngeten Mas. Lho, lah iki lah Kula. Pak Baseman Nggih. iki. Wah. Lho, kan bogel. Lho, pepuan Pak bayar pisan. Lho, gak ero kula niki lho anu, dugi kelelen Pak Bas. Niki matur keleresan sampean mriki. Nggih. Kula sakniki dadi mantune Pak Lurarso niki. Mantu kula, Dik. Kula oleh Salima niki napa? Ah, nggih kok. Sampean iki Ini sahabatmu sahabat. sampean iki gusan ta ya apa? Balan apa guyon? Wong wis putu-putu kok dadi mantune. Soale putu nggih tetep putu ngeten asale. Nggih. Anane kula dadi mantune dadi mantune Arso. Nggih. Oleh Salima sebab Pak Lurah gawe undang-undang. Undang-undange ya Soale napa Pak Bas? ngipi.
undang-undang ngeten. Nggih. Ngipi kudu dilaksani, nek gak dilaksani ditutup sing dukur-dukur. Lho ngono dianti. Undang-undang kula dik diniki. Jono apa sampean niki Pak Lurah? Lho. Kok iso duwe undang-undang ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut tambah sing ndukur-ndukur. Niku undang-undang saking pemerintahan napa undang-undang sampean dhewe? Boten. Pak Lurah niku sing Undang-undang karo kula dhewe. Kok iki laren enem lho, Gel. Lho, lah, mosok gak ngerteni. Nggih. Wong iku ngono perbuatane Pak Lurah dhewe. Nggih. Lho lah sinten sing ngerti wong niki peraturan dudu Pak Lurah. Lah. Sampai kula kelengan jas, kelengan arloji. Kok niki mang kelangan apa? Jas kali arloji pun Pak Lurah. Lah persoalane ya apa? Pak Lurah ngipi tirose jas kula. Kula keaken Pak Lurah. Pak Lurah iku ngipi. Nggih. Prasane jasan kon kei ngono ta. Nggih, terus arloji. Arosine niku nggih kogel. Nggih dijaluk Pak Lurah soalé ngipi. Pak Lurah ngipi. Bahaya niki nggih ngoten pisan. Napa, Dik? Wong Pak Lurah duwe omongan ngoten sampean dikengken nggih purun. Lho, kula niki wae asal omongane arek-arek nom-nom niku ta. Ya napa sih, Dik? Wak bayar niku wau ngeten lho. Dadi keliling mriki terus omonge ngeten. Nggih. Sapa sing ngipi kok nglumpuk nang omahe Pak Lurah. Nek laporan wong kula kantuk omongane Pak Lurah. Ya, Kula Dik, niki arek oh, dhewe lah, no. ke bawah perintah Nggih. teko Pak Lurah. Upama niki omonge Pak Lurah upama mboten kula jalanno. Nggih, termasuk lak kliru adik wong kula niki termasuk Nggih. Sebab lah ngeten Adik. Nggih. Kula dadi lurah niki nang penduduk kula nggih sopan. Mulane kula tugasaken Dik Bayan niku nggih dipercaya wong ngoten lho. Kula niki enten apane sih? Lah kula nggih ngoten napa sebabe kula kok dadi mantune Pak Lurah. Lho. Anak kula dadi mantune Pak Lurah, anake Salimah ngipi. Lho. Perasaane dadi bojo kula. Lah kula tuntut nek gak dileksanani, kula tuntut sedudukur ngoten. Lah nggih, Pak. Bah, sampean niki wis tuwa. Nggih. Lah sing ndukur-ndukur iku sinten? Lho niku manuk mendung. Iya kon enak, Bas. Apa? Kon dadi mantune Pak Lurah. Iya. Kon de bojone Salimah. Iya. Bojomu ayu. Iya. Areng aku kalangan jas, kalangan arloji. Lho lak urusanmu dhewe Ah, iki gampang, Gel. Iki sing salah duduk Pak Lurah. Sing salah awakmu sebab kon gak ngipi. Iki gampang ngene, Gel. Wong kon yo wis arek enom, Pak Basman yo ngono wis putu-putu. Pun ngoten, Pak Bas nggih. Niku wau sing duwe peraturan niku Pak Lurah dhewe. Dadi niki mboten enten peraturan sing dugi pemerintahan. Dadi tugasé pemerintahan niki ngene desa niki yo napa isane pembangunan niki sae. Napa malih niki jange prayaan lak ngoten lho. Ya PKK kudu mati. Lah ngoten. Kan yo ngono, Dik. Kula melok takon, Gus. Napa Dik Bayan? Niki peraturan niki gawean sampean dhewe napa asale teko atas? Niki lak ngeten niki. Mergo kula niki terhitung pamong lho, Gus. Nggih. Nek rakyat ngeten iki kula niki uga mboten enak. Lah sakniki rene kula niki pun kemungsan. Soale penduduk kula nggih pun nyatakaken teng mriki. Nggih. Sampean dadi kebayan niku nggih. Jane Nggih, Gus. sampean saring-saring ngomongan kula niki. Pun anggere kira kengken budal bu. Ngoten Pak Bayan. Pak Lurah sakniki. Lek pesane peraturan niku wau sampean sing damel. Nggih, piye napa Dik Gogel? Jas kula kali arloji sampean balaken. Sampean balaken. Nggih, Gus. Kena Kang, nek ngono Kang. Ya apa dikendok? Yo kena ae. Sampeyan iki sumber Palurah ngeten nggih mendel mawon. Aku ki nganut lho, Dik, karo Gus Peno iku. Pun nganut-nganut. Srengeni. Sampeyan iki nggih pun anut-anut ngoten lho. Kedase maju napa malih sampeyan pun ngerteni. Kudu maju rek kampung iki PKK-ne aja sampai ketinggalan. Iya. Pancen yo Dik, aja nganti ketinggalan karo desa-desa. Nggih, pun sampeyan seraken. Nggih, nek jane kula ngeten nggih mikiraken sing ngoten niku. Duh kok malih kok saged duwe pikiran sing kaya ngeten. Kula usul kan iki. Usul apa? Nek saling menyadari, sampai nggih sadar, Sadar. Gogel nggih sadar, sebab atas perbuatan sampean dhewe. Masih kula nggih ngoten. Nggih, Dik Basman. Kula mboten gendeng mangan roti paribasane. Ora ngoten. Katik paribasan yo napa sebab napa kula nggih pun bojo-bojo, pun anak-anak, pun putu-putu. Upama kula kawin malih rabi malih oleh Salimah. Mboten isin kali putu kula. Cepat. Barang nggih mboten Tapi sana niku saiki gak dadi bojoku. Enggak, Dik. Lho ya apa sih, Mak? Apa-apa persoalan iku peran Ipen lho, Nak. Oh, dadi masalah Ipen. Umpama gak dirapi Pak Batman gak dadi persoalan. Nah, gak apa-apa, iki lak mleksanakno undang-undange bapak. Wong undang-undang apa Gogel, Gogel. Nggih, niku Saniki bine mawon. ngawur. Wis sepurane sing akeh. Nggih. Untunge jasi mah durung tak singkrino. Wis kira tak balekno wis. Mboten Pak Lurah nggih, wong kula niki hansip ngene mriki nggih ta.
Dadi niki pun sampai terlanjur malih nggih. Sampean kudu saged napurane ngilangi sing kaya ngoten niku wau. Mboten dadi nggih pisan niki mawon. Mulane niku napa? Sedaya niki mboten wonten perubahan nek mboten puneten kedadosan. Mulane niki nek enten napurane instruksi saking pemerintahan sampean kedang nglaksanakaken lawak bayan yang ngono. Nglaksanakno iku nek perintah sing cocok kudu budal. Nggih, cocok pun budal nggih. Masuk keliru gitu. Bayan niang miyur kaya ngono. Oke yang ngono arek nom-nom iku kudu dikelompokno kabeh. Sing termasuk istilah saiki generasi muda. Sing termasuk generasi penerus harus ikut berpartisipasi bagi pembangunan. Lah mulane lungguhe perkara niki sampe ngerti. Napa? Niki ngoten Salahe Pak Lurah dhewe.